Bismillahirrahmanirrahim. Sikata welang macan jimbong ing gigirku metu kilat ingkang kempu. Sing tak betah sing tak getak kabeh padha lumpuh ing ngarepku. Yen aku anggereng kaya gandharwa sewu swaraku. Yen aku aturu lembak-lembak katon kaya sagara. Yen aku angadeg kaya gunung sewu, yen aku mampu kaya macan sewu. Metu petel ing gigirku, metuan ing dengkulku. Sing tak ucap sing tak garap, asalira banyu mulih dadi banyu, asal ira tanah mulih dadi tanah, asalira geni mulih dadi geni. Dadaku brojoku brojo Gusti. Epek-epek sepupu tunggal penuh sing tak usap sing tak garap, drijiku wesi gunting. Sing tak garap sing tak usap lebur musna tanpa